pelajaran saka ati. Risa, siswi kelas 9 sing wiwit ngerti maknane rasa. Kerep mikir kepiye rasane duwe kekasih. Ing sawijining awan nalika istirahat, Chandra mlebu kelas lan pandelengi langsung ketemu karo Risa. Wektu kaya mandeg, lan atine loro padha krasa aneh. Risa, kok meneng wae? Pitakone Chandra lirih. Ora apa-apa, mung kaget wae. Mangsulane Risa sing pipine wiwit anget. Saka dinane kuwi, rasa penasaran mau saya mundhak. Saben dina padha cerita lan dadi sajedak. Ing sawijining sore, nalika lungguh bareng ing ngarep kelas, Chandra ndeleng Risa suwe banget. Ngono terus ndeloki aku, ono apa ta? Risa mesem isin. Ora ono, mung seneng wae ndelok sampean. Ujare Chandra, nanging suarane rada gemeter. Nanging yen Risa nyebut jeneng lanang liya, Chandra langsung gelo. Kowe kok kerep nyeritake ati? Pancen seneng marang dhek ta? Lah kok nesu? Adi kan kancaku. Iya, tapi aku ora seneng. Ujare Chandra lirih. Risa uga kadang ngrasake kahanan sing padha yen Chandra nyebut cawatan liya. 3 taun liwat tekan dina sing ora dinyono. Chandra nggawe selembar kertas. Nalika ketemu Risa, dheweke maca pelan. Riz, iki kanggo sampean. Ing saben pandelengmu, aku temonan pangarep-arep. Lan ing saben suaramu, aku nemokake omah kanggo atiku. Risa kaget, banjur metuake puisi sing uga wis suwe digawe. Chandra, iki jawabanku. Tresnaku ora gedhe. Angin jero banget. Suwe aku nyimpen. Nganti dina iki munggah ing swara. Mereka loro padha mesem, nanging sukane ora suwe. Chandra banjur mutusake matur marang bapake bab hubungane karo Risa. Nanging jawabane ora kaya sing diarep-arep. Le, kowe ora kena bebrayan karo Risa. Kowe anak pertama, Risa uga anak pertama. Ana adat sing ora kena dilanggar. Saben tembung bapake kaya pedang sing mateni pangarep-arep. Dina sabanjure, Chandra sowan ketemu Risa ing papan biasa. Riz, aku wis ngomong karo bapakku. Risa ndeleng Chandra kuwatir. Piye? Bapakmu maringi? Chandra ngeleng pelan. Ora. Bapakku nglarang. Katone aku ora bisa nerusake iki. Risa langsung kenduk atine, nanging dheweke tetep tegar. Yen kuwi pituture wong tuamu, manut wae. Wong tuamu mesti luwih ngerti apa sing paling becik kanggo kowe. Chandra nyawang Risa suwe. Yen kuwi karepmu, apa sampean iso ngikhlasne aku? Risa ora langsung jawab. Lambene kaku. Atine lara banget. Sawise meneng suwe, wong swara tangis sing metu. Aku bakal ngikhlasne. Yen kowe sing paling apik kanggo sampean. Ujare lirih gemeter. Chandra mung nyekel tangane Risa sadelok. Atur nuwun Riz, sampean wong sing paling tulus sing tau tak temoni. Sawise kuwi, Risa nangis suwe. Nanging ing jerone tangis mau, dheweke ngerti menawa Chandra duduk jodone. Chandra mung mampir kanggo maringi pelajaran penting sing bakal digawe nganti dewasa. Yen tresno ora mesti kudu duwe. Lan kadang ikhlasne iku cara tresno sing paling jero. Tangis mau
Dheweke ngerti menawa Chandra dudu jodhone. Chandra mung mampir kanggo maringi pelajaran penting sing bakal digawa nganti dewasa. Yen tresno ora mesti kudu duwe. Lan kadang ikhlaske iku cara tresno sing paling jero.